rare andalan pembela biasa nani le nani masalah iya pembela bare anak siapa kanamin anak Marti Marti ayo terus Marti siapa mose iki blek carane se carane iki piye terus mbak pena iki jangan sekali jangan blur capek soalnya kan blur red rek oke mau pun main apa Kalian tak tahu kemana. Goblok kamu. Sandal